Lestariya kabudayan kita cipta budaya krama. Yeah, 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 kabudayan kita cipta budaya krama. Budaya kita cipta budaya krama. Awas sing ati-ati cipta budaya wit amit Mas. Nangge para putra putri sesarakan Payang Sari Audio. Yo, hey. Yo, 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 yo. Putra kalian putri kakatos gandos luwes pasuryane nggih was. Yo. Katon kecetan uga terginas. Sowan bawane mangko. Ayo. Prayitna nggih sing ati-ati para putra putri cipta budaya mangke. Ayo nggih. Kaya apa ulah kaprigelan para iki nggih. Wah. Pas. Yo. Hey. Siji dipenarake ger nangge satria cilik lan ugi kasusul kasuling dening Sri Kandi cipta budaya. So yo
Ayo do Ica sing ati-ati yo sak kadya balamu nggih. Cipta budaya terus kaya mangkene. Hus. Yo. Hey. Ayo do. Prajurit sing hati-hati prajurit. Waspada kloso sarakan cipta budaya wonten Mayang Sari. Yo. Hey, yo. Dikepenake goyangane para putra putri cipta budaya jaraan gondang tulung agung. Sayo penak Mas Sutri ya pancen panggah penak cipta budaya. Senduk Ica dan juga kawan-kawan. Ayo coy, prayin no cipta budaya lo iki lo. Yo.
sing ati-ati cipta budaya cipta budaya yo ya iki lo mayang sari ya yo oke wah
guyang guyu jebulane jenenge aku kapan bisa aku kandeng sliramu prawan desa anteng atur ya lugu awake dhewe ora pati lemu yen ora weruh ning sirah dadi ngeluh adek sutini prawan desa anake wong tani dek sutini yen guyu ora nguwati dek sutini prawan desa sregep ngaji adek sutini kapan bisa urip ngeliti aja lo apa dik bakal tak tekani lambi anyar bakal tak turuti apa jaluk gelak kalung sing gedhi watan sliramu kelemon rapi Dek Sutini ayo Mas Sutri asik bahasku bersama Mayang Sari audio profesional legernya Jawa Timur Mas Ason dan juga teman-teman YouTuber matur nuwun awakipun Bolo Kopi hey klambi biru saja pantes tur katone ayu yen tak sawang amung guyang guyu jebulane jenenge Mbak Hastu kapan bisa dik aku nyanding sliramu prawan desa anteng tur ya lugu awake dhewe ora pati lemu yen ora weruh ning sirah dadi ngeluh adek sutini prawan desa anake wong tani adek sutini yen guyu ora kuwati adek sutini rawan desa sregep ngaji adek sutini kapan bisa urip nyawiji anjal apa dik bakal tak turuti lambi anyar bakal tak tekani apa jaluk gelak kalung sing gedhi awatan sliramu kelemon tak rapi
Bergoyang bersama Cipto Budoyo. Kepenake goyangane Nengge para putra putri cabe rawit Cipto Budoyo asik ya lo ae ho a ae ya
ya. Ya, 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 ya. Goyang Siti. Asik. Oh. Bersama Cipta Budaya ada Stasiun Tugu Mayang Sari anak katir Cipta Budaya masih pagi mending Mbak Astu ya kan sampai pagi. Agus matur nuwun nama itu bersama Cipta Budaya.
bagus. Yang bagus. Ahe, ahe. Ao, ao. Ahe, ahe. Ao, ao. Au. Cilik-cilik ning obat rengginas-rengginas.